ndedonga dipimpin kalian ketua kelas. Sadurunge pasinaon dina iki diwiwiti, ayo sareng-sareng ndedonga. Ndedonga dipun wiwiti. Rako. Saiki berarti arep absen rutin. Rizka Nur Aulia, Rizky Indriani, Rista, Lajeng ingkang pungkasan Zulfri Ambarwati. Alhamdulillah sedaya mengerti. Alhamdulillah kita bersyukur dening Allah Subhanahu wa taala amargi kita sedaya sampun dipun paringi kesehatan. Alhamdulillah. Iki berarti wonten PowerPoint. Mocone napa nggih? Unggah basa. Eling-eling nang unggah basa. Kira-kira apa iku unggah basa? Sapa sing arepe asli? Nggih. Kalau kamu anggone cara. Toton bener. Lajeng ngoten ale. Oke, monggo Pak. Kalau cara adat lan sopan santun nanti kami menggunakan bahasa Jawa. Oke, leres. Uga menika kalebu sopan santun tata krama anggone ngomong utawa bicara. Nggih. Lan nyuwun pirsa malih. Umpamane sampeyan ngomong karo sampeyan ngomong karo kancane dhewe kira-kira basane padha napa mboten? Betul ya, jadi. Jawa basa iki yo kudu disesuaike karo sabendinane sampe ngomong karo wong sing luwih tuwa yo kudu nggunakake ngomong alus ngomong karo wong sing luwih enom utawa ajike utawa sepantaran yo nggunakake ngomong nah supaya dina iki semangat doain beni yel ngene rumus sampe dirokne ya. Tepuk semangat. Tujuan pembelajaran monggo sampe niku dinaomi apa wae sih? Nah, nomor setunggal yaitu mengidentifikasi jenis unggah basa. Sampai kudu ngerti unggah basa itu jenisnya ono apa wae sih? Terus sampai kudu ngerti sih. Lanjut menganalisis penggunaan unggah basa. Sampeyan umpamane ono jenis unggah basa dan diterapkan kanggo sapa ngomong misalnya nggunakake gawe komik digital
Kasih kan? Oke. Aja. Nah, unggah basa wonten pinten? Sekawan. Ngomong dengan setunggal. Romanus. Panjenengan benjing menapa kang tidak panjenengan dipun pundhutaken jajan pasar dipundhutaken gaji tugas ya kan. Nah kuwi mau teges-tegese sapa jinise unggah ungguh basa. Nah ayo mirsani video animasi unggah ungguh basa. Hei Ndi. Assalamualaikum Di. Waalaikumsalam, Nin. Piye kabarmu Ndi? Alhamdulillah, apik wae. Yen kowe piye? Bapakmu enek Dik? Mboten wonten, Budhe. Nembe mawon medal pados ulam damel dahar. Oh alah. Kowe apa wis mangan Dik? Dereng, Budhe. Mangke mawon. Iya Dik. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngatos-atos, Budhe. Nah, iku bedane pacelaken antarane wong sing sepantaran karo omong-omongane wong sing enom karo wong sing duwe tuwa. Saiki ayo coba ngerjakake LKPD. Lah, LKPD iki kanggo apa sih? Kanggo ngukur kira-kira sampean iki wis ngerti nopo? Nah, coba saiki dibuka HP-ne. Ajeng dikerjakno. Bu Ani paringi wekdal gangsal menit kanggo mangsuli pitakonan ana ing Google Form kasebut. Sampun nggih, sampun saya sik Bu Ani cek sik harapane sampean. Nila, Isma, Sifatul, Rizka, Siti, bojone satu berarti wis tepuk tangan. Saat ini sampean gawe kelompok. Nah, cacahe wonten gangsal wonten 5. Wis ngene wae. Kelompoke bukan ngarep karo beli, ngarep karo beli ngoten mawon nggih. Nggih. Ini mau sing beli sing ora cukup langsung bisa nggih. Yuk saniki berkelompok berjumlah 5. Banjur sampean lebokake wonten ing Canva-ne. Lah sampean monggo diskusi karo kelompoke dhewe-dhewe gawe pacelanane dhisik, percakapane dhisik, banjur lebokake ing aplikasi Canva. Monggo.
pacelakan antarane anak karo ibu gunakake krama alus. Komentar kalian menilaiannya. Penilaian kelompok ijo secara bahasaan. Basa sing digunaake saperkara sekalian uga-uga basa. Nilai bangsal. Keruntutan kalimat. Ukara sampun runtut antarane pacelakan siji liyane. Nilai bangsal. Total 10 basa bangsal. Kalau bahasa bangsa nggih, alhamdulillah. Oke, coba bangun nggih. Soko sama bekane Canva ngopi digitale sampean ini bakal nggo basa kanggo koreksi kabeh dino bali tulisane. Cara panulisane kudu hati-hati carane nulis O karo O karo A itu bisa betane. Alhamdulillah sampun rampung menani presentasi ini. Lah saiki Bu Ani maringi penilaian pengetahuan nggunakake aplikasi Quizzes. Nah, saiki coba aplikasi Quizzes dibuka. Pintu 6 papat. Bu Ani mulai. Oke, kan tak cuma nembak. Itu tangan. Tinggal nomor kali mau sinten? Yesi punya Yesi. Kakak kelas menang. Oke, tangan. Alhamdulillah saat ini berbentuk panutup. Nah, saat ini buat ditutup kesimpulan soko apa sinawatna dino iki nggih unggah basa jenisnya unggah basa wae wonten pinten mawon ngomong karo Bu Ani, ngomong karo guru, ngomong karo kanca, ngomong karo wong luwih tuwa, ngomong karo bapak ibu. Nek omah yo gunakake basa sing nggih, tak duwe Bu Ani tutup dina iki kanggo RTR rencana tindak lanjut kanggo minggu ngarep. Gawe produknya mengko gawe komik digital itu bahasa individu lek iki produknya nggih. Siap, mengko ning omah disiapke digarap gawe komik digital gunakake basa mengko file dikumpuli dadi siji minggu ngarep di presentasikake nggih. Sadurunge buat tutup ayo ndedonga dhisik nggih. Kanggo mungkasi dina iki monggo ndedonga riyin ndedonga diwiwiti. Rampung. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Ani nyuwun pangapunten menawi gadhahi kalapatan.